Iya. Rumah saku aku ya wis nyengklong 1000 ya, 500 wong loro. Lah kok iki ditambahi 100 sih, 50-an wong loro ya. Entrae rezeki ya. Lah ngene kok. Bocah apot-apot mbok ngapusi wong kepenake mengkene kok. Tak nikmatane dhisik poen. Aduh, enake ngapusi wong. Lela, leglo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Piye. Wis kasil kabeh? Alhamdulillah, Pak. Wis cair. Wis cair. Lah pirona oleh pirona niki, Mang? 500. Lho sik ah. Kok mek 500 iku? Lah nyen metune ngene iki, Pak, mek 500. Iki kisaran 1000 kok. Ono isine kok. Lah iki aku perintah gendut, Mang. Gendut, aku petan gendut tak Alah kowe ya dilepo gendut meneh. Aku gak mudeng iki soalnya apa lek ditakoni ndak Lah ngono udah ngejak aku, rumah saku ya tak percaya ku ya wis mudeng. wong gak ngerti blas. Wong dadi wong kok iso lek bodhom kok nurut temenan wae lah. Lah terus kepiye, Pak? Ya terus ki kepiye? Ya iki ya kowe diakali gendut 500-an wong loro, duite mi digondol gendut. Wong gendut iki wong canggrungsang kono iso mbok perintah. Gendut kepiye tajuk? Lah wong aku lek koyo benjut-benjut to dihapusi jenenge gendut iku kok iso mbok percaya wae. Ngerti ngene malah perintah aku ta malah. Lah aku ya ora ngerti apa. Karepe aku apa? Wes kowe goleki gendut meneh. Wong anyar iki Temoni neh wong. blas gak mudeng Iya aku. aturane ngene ya kowe ya en dedel Ayo gendut, Cuk. Lah yo. Ayo. Rono.